kemutan Mbah Yai kula diyen ing wektu malam dalu ngeten iki Pak. Wekdal niku cara Jawa dibagi 3. Mbah kemutan. Enek waktu dipun arani Titiyoni, Gandayani, Puspa Tajem. Niku afdole ndonga ijabahe ten Puspa Tajem. Titiyoni jam pira? Jam 10 nganti jam 12. Iku dereng jame malaikat niku. Tapi gelem ndonga dijabahi kan. Titiyon Gandayani wis mulai digondone donga mulai dikersakne Gusti Allah. Jam pira? Jam 12 sampai jam 2. Lah sejene Puspa Tajem berarti tajem di kersakne di rumah tenang para pangerane kok ya ku jam 2 nganti fajar nganti meh waktu subuh niku. Mangula to istighosah dimulai jam 1 berarti mendekati waktu Puspa Tajem. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan yang niki mulai jam 11 mengko nek ten akhir donga niku penyedaki Gandayani. Muga-muga donga kula panjenengan diijabahi karo Gusti Allah. Mergo napa jam 12 ke atas niku jame malaikat. Malaikat Rahman mulai mudhun ing alam ngrungokno apa sing dadi sambatane manungsa. Nek manungsa niku imane kuat, hambane Gusti Allah mesti disambane marang pangeran. Tujuan kula ngoten. Titiyoni Gandayani Puspa Tajem. Iku salah setunggale kula jenengan cedak-cedak marang Gusti. Kula jenengan jalan tol Pak. Jalan tol. Muga-muga lantaran ngateni kelompok benjing niku ten swarga Pak. Biasan tiyang niku mboten piyambakan, kelompokan. Kelompok sholawatan, kelompok dikiran, istighosahan, manakipan, tahlilan, kelompok akhir bareng-bareng karo Kanjeng Nabi, nglumpuk karo Kanjeng Nabi bareng-bareng mlebu swarga niku. Niku luwih cepet mungkin. Tapi nek mboten gadah kelompok atau rombongan-rombongan sing sae ngaten niku suwi to. Ya pripun jamaah dzikir ngaten iki diisi karo asmane Gusti Allah, diisi karo sholawat. Lah sholawat niki meneh sing jenengan rasa ngaku mati Kanjeng Nabi pun dipirsani karo Nabi Nur Muhammad pun nyala. Wajah jenengan sak kujur ngedalaken sinar Muhammad mengki diceluk karo Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad.